memanismu hangu jiwa agawe runtiin kalih sing ngendang ra iso iso aku bayar aku PN lara mbahmu disko kuwi lara panu kuwi ra roh apa kang sinatya umpama munduta rokmi taratamtu tak ruti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa walah ing matyaning jala temah kuncing akencong ing pagulingan Bengawan Solo riwayatmu dari dulu jadi perhatian insani musim kemarau tak seberapa hujan air meluap sampai jauh
Juragan Sarto Aluminium yang punya Weru Gondang Sari Jati Srono bergoyang Sido Larasa Jose Ayo yang punya atensi barangkali mau joget sama Mbak Eva. Lagu sinten Mbak? Ibu RT 12 Eyol etak kendil. Minggu sing tak tunggu cah ayu Eva kowe ngajak ning tawan mangku nganti lingsir srengenge kene ana kene aku tunggu kowe
Piye? Sarewangi kaya ngene lho, aku adem panas, metu keringetku sak grontol-grontol. Polahmu dhewe kok, Dik. Alah mergo polahe jenengan. Wong nek turu aja nganti para esuk ya. Aku lho, Mas. Piye? Iki mergo sampeyan to, Kowe Mas. njaluk apa bakal tak turuti cah. Njaluk apa, Nek mong Mas? nyediamu sampe ora mudone omah. Jam aku ki, Lintang Mas. karo rembulan tak pinangkani. Ning kahananku saiki nek nyawang raimu kok aku pengene munek-munek to, Mas. Pengen nek. Nek ra aku. Iya. Oke, baik. Ya aja ngono kuwi lho. Ra aku kan. Iki mergo wetenge iki lagi ra Kowe pengen MC sing ganteng gede dhuwur to? Ah. Maju Mas Anis. Ah, semokro kowe munek-munek, Bu. Ning lincah kowe kok, Mas. Awake dhewe iki karawan adikku lanang. Sinten? Mas Riko. Mas? Riko. Oh, Mas Rigo. Kuwi canom sugih rame-rame. Halo. Omahe ning kampung. Status. Lah, aku diwampirke iki diopeni ning kono iki. Ngopeni Hampir kowe iki kena, Mas. nggih apa? Ngopeni jenengan iki nggih apa? Tenan. Wah, aku masake mi roti perkara roti apa enek. Roti Tenan. liyane oke. Kamar mandine wae apik. Piye? Ora telu ping loro tok. Nek babakan kamar mandi sing seneng mencap-mencap iki Dewi. Lah ya. Mas Riko kuwi lampune apik. Heeh. Pokoke omahe apik lah. Lah ya. Nadyan ning desa, Mas aku kae mbok tekane. Statusnya apa? Kono. Heeh. Dhe bojone. Oh, bude bojo. Kan apa-apa? Gur takok tok aku. Bojone Mas. kerlos. Tenang. Gang aku sih. Janjane ayo. Janjane Janjane kowe wis ngerti. ngendi? Mong anu Mas jenengan iki mbok sing bener ngono lagune apa jenengan kok? Lali janjine. Iki jatahku. Lah yo. Lali janjane Dik, aku Ora. wis rindu. Yo. Anu lho Mas. Tak tuapuk tenan. Oke, baik aku kok kene. Janjane kowe ning ngendi? Amah aku Mas, iki golek kuncine angel lho. Kaya urung apa-apa wis ngejar rusuh. Aku ki lemes lho Mas, aja mbok jarak ngono. Oke, baik. Menang. Oke. Aku Masa galak iki. MC kon menang. Kosek jatahku jatah. Oke, baik. Janjane Janjane Dik. tak kuoplok tenan. Wong kok Kowe kasine kleru apa pekok? sing Asine kleru tenan apa pekok wingi? pekok sapa? Sing pekok sapa? Kowe ada pernah yo. Menang. Oke. Pateni Mas Mono, mike pateni. Oh, maaf nyepani matane tak ditenono kowe. Iki bose Sesuk tak- dudu. Dino iki bose Anis kok dudu kowe. Mani matane sesuk batalke kowe jobmu tenan. Jobe karo aku loro lho. Masamu piye? Hah. Anu Jan. jenengan ki ora nyanyi pirang tahun to? Setengah tahun aku. Gak payut gas. Mas, Ya. sit down. Tolong amankan Mas Anis, tolong amankan sik. Kere. Janjane kowe ning ngendi? Elakku saja nyungkriyani. Hatiku sujana kowe kencang karo wanita liya. Ayo
Aku isin. Aja bukai Mas Kulino. Mas Niko, nggih minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir Apunten nggih Bu niki. Bu Dedek, heeh. Apa? Mas Niko, kagungan lagu napa Mas Niko? Wah, wis nganti tenan aku. Aku sing isin. Pupu sing nelongso, niki duwite kali jenengan. Oh nggih, Mas Niko ngersake pupu sing nelongso. Kuwi nyanyi pinter. Heeh. Mas Riko nyanyi dhewe nggo duet karo Mbak Nyanyi Eva. pinter, nyawer pinter. Kowe ngerti? Ora, Ndek mben ning nggon ngelu ning pingkuk ya. mang yu tontek. Tenan. Lah iki apa meneh bar badan iki lho Mas. Pasan ere pangsa kae lho. Cek fitrahe bercuk berlaku ya Nek Mas. rasake ini Mas wis tah aku. Iya, ojo kaya ngono kuwi ya. Jangan perkara nominal Mas. Sing ngersake jagung mriko Bu. Lho ora tenan to, aku ngono kuwi lho. Aku ki yo piye Aja mbok to? tampa ya nini. Balekke. Balekke. Aku kudu piye? Piro? Atus. Iki nembe DP Mas. Apa-apa ki DP sik ben kersane. Penyanyi ki piye iki? Apa to? Ya kancane loro kae siji yo tampa Iki ae. nek germo kelas kakap ki koyo ngene iki. Kabeh-kabeh mbok dol. Aku ora ngedol ya ni. Ya Eh? janjane. Ya. Pupuke nelongso ya. Oke. Pupuke. Apa iki sing jenenge iki to? Elek nek kowe Mas. Jenenge aku elek. Janjane kowe ning ngendi? Aku ki males, Mas. Jenenge tak tutuk tenan lho, Mas. Tak tutuk tenan lho. Menang. Janjane kowe ning ngendi? Gelakanmu sajan nyuwiyati mangkel aku mangkel ora pinggir tabrak yen kebetuk Alhamdulillah, aku dapat perlindungan dari Mas Niko. kuncatan tresno asih tanpa welas sira nimas wit saka adreng karasane tega marang sahamu barang ingkang kasandang benjang muga manggih hayu rasah ngecewe yuwana saklami nira sapungkure ora tau kalegan atine sakdinane
nyarengi Mas Hengki anggenipun para lenggah ngrahapi dahar. Nah, lelenggahan sinambi laras campur sarine sida laras. Boten kata lumpen pepundhen-pepundhen sederek-sederek saking Wonogiri ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing tlatah Jakarta Utara ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh ampun kondur rumiyin ngantos paripurnanipun campur sari sida laras. Campur sarine sae kok Bu niki. Cangkir ungu woneka ya ketiban karo wis bas kowe aturaken wilujeng siang sugeng rawuh sedaya para Bapak Ibu kang satu kinurmatan. Sugeng lelenggahan kanthi kita sinambi laras campur sari sida laras makarya senarengan ala kalin audio saha dapet dipunggaraken langsung lumantar foto video syuting gambar bening harga piring. Yen tak rasa rakuwawa rasa jroning ati kelingan kembang kene netra aku rina wengi pancen nyoto yen sirupa ora mitayani tresno kang sembah nuwun kadang-kadang saking campur sari sida laras. Kuku sing dupa kumelun
ananging tiasa ngapoke kawengku sagung jajan nanging sangot hang iki sang resi kaneka putra panganjok saking wiyadi tansah marang pamoring suksma sinupaya winayate nasepi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Piyai semanten kata kok salam mboten jawab setunggal tunggale ya Allah. Salaman kok wajib dipun jawab nggih Bu, nggih Pak. Hukumnya itu wajib salamku dijawab kecuali salamnya orang sholat. Masya Allah Piyai Kejati Srono kita ya salam kok. Kula bali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun, mugi-mugi kang jawab salam kula tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng nireng sampi kala. Kathah rezekinipun sehat selalu nggih to. Jawab salam dumane apik lho. Kunjuk dumateng sayaning para lenggah. Para tamu kakung wiwah putri sesepuh pini sepuh. Aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng Bapak RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajaran hormati lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Tidak lupa beliau yang terhormat pengelola Aula Masjid Jami At-Taqwa Penjaringan. Kami ucapkan berterima kasih dan juga kami ucapkan selamat siang, dan juga untuk para tamu undangan Bapak Ibu ingkang kula hormati, among tamu, among sinoman, ibu-ibu pramusaji, sedaya kemawon ngaturaken wilujeng siang. Sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari sida ngaras pangarsa dene panjenengan Bapak Haji Sumarno, dipun koordinator panjenengan Roko Mas Anis ingkang mijil saking tlatah Pluit Dalam Penjaringan Jakarta Utara. Tanah Merah mriku lho Bu. Nah, ajeng nanggap monggo. Murah MC-ne apik kita Bu. Penyanyine ayu-ayu nom danten. Sida laras spesial. Sowan pikantuk pakurmatan tinimbalan dawuh saking panjenenganipun Bapak Triyono dalasan Ibu Parianti ingkang sampun kepareng minisuda
putra putrinipun jenengan Diayu Rosyana Trinovianti ingkang sampun kalampahan dawuh bagus Aris Kristianto putra jalu saking Bapak Paidi dalasan Ibu Parmi saking tatah ngerompak Jatrisrana Wonogiri. Pak nggo niki padha-padha Wonogiri niki Pak Tri nggih. Biasane nggih Jatrisrana alah. Wes nek bodho mulai genah sak jalur. Pun penak niku benten kali kula Bu. Mugi-mugi kagem Mbak Rosyana Trinovianti dan juga Mas Aris Kristianto mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah. Amin. Bapak Ibu, para lenggah para tamu ingkang satu kinurmatan. Kalau dengan siang menika sawanipun campur sari Sidolaras. Sining kuyung catur Widawati. Nah, kalau tawakan setunggal pokok sawiji kadang seniwati ingkang nyang kuyung Sidolaras. Pinggir piyambak mijil saking tlatah Cengkareng Jakarta Barat. Sawanipun Diayu Dewi Maharani Bogelwati. Woi, boten Bu, darani bojoku kowe iki. Dewi Maharani Bogelwati, semoga samawah. Oke. Cek ode malan kowe iki kok sinambung kadang seniwati salajengipun. Hampir saja trouble. Asli kelahiran Kota Lampung. Sawanipun Diayu Luviana Dewi Bogelwati. Good afternoon Walid. Pejamkan matamu Walid. Bayangkan wajah Walid. Astagfirullahaladzim. Alif. Tahu Walid enggak? Itu orang tertampan di Indonesia Raya. Gundulmu. Ajaran sesat, mukanya juga sesat. Maaf Pak De. Iya kabare. Alhamdulillah minal aizin wal faizin. Padha-padha pangestu tampan ya. Iya nggak apa-apa Pak De, memang banyak dosa sama saya maafin. Ya, aku sebagai wong tua ya Nduk, karo kowe lupa-lupute tak sengaja lara tak sengaja diapura dina riyadi iki. Muga-muga kowe paringono panjang umur, sehat, barokah rezekimu. Kaya ijur kaya domblingo dadi sumur sing jero. Amin. Akhir tahun rapi ya. Alhamdulillah nek jodoh we. Amin. Ya Allah, ya Allah. Doain. Tenan semuanya udah siap, catering, gedung udah siap, tinggal mempelai laki-lakinya aja. Mesti yang sini Mas Gino. Siap. Wes itu karo semane ana. Hah. Oh, alhamdulillah nek ngono. Lah karo sapa ta? Karo Risman iki? Ya kan tinggal dicari. Kowe iki sida karo Risman. Ya Gimana Riz? Jadi enggak Riz? Ya muga-muga samawah dan cepet duwe anak. Nek kowe Risman karo kowe tenan, wah. Aku nge-MC rasa bayar, tenan. Ora pokoke ra ujar kalau Risman entuk lulu, aku nge-MC rasa bayar. Masih. Sinambung kadang senwati salajengipun made in Kota Cilacap, Jawa Tengah. Nek ora ngapak, ora kepenak. Sawanipun Diayu Rachel Saputri Bogelwati.
Wilujeng siang. Siang sayang. Kowe nek tak pisah jagungan ae wene. Piye toh? Penyanyi ku angger dijumenengke jagungan karo sijine ae. Kowe iki nek ora tak pisah ngono kabeh-kabeh bejak jagungan ae. Ini tutik kita lagi kompromi. Aku ki suwe-suwe gagas kowe iki kok saya gendeng. Nek Walid ki pancen bener ya klambine ki bekas LC kabeh ki. Deloken ki bekas bedake LC. Si mbahmu disko kuwi. Lho iki? Bedake perias. Oh. Aku ora perias aku mau. Nih, penake sik cayu. Ora tak pisah bahaya, Bu. Sinambung kadang seniwati salajengipun ingkang nembe masuk angin. Bar dipriksake positif. Sawanipun Dayu. Iki anak cilik-cilik ora positif meneh ya, Rok. Tobat aku. Plus loro ora positif piye? Mumpung disotek ngomongke sisan kok. Penyanyi yang baru saja positif. Sawanipun Dayu. Fani Ratnasari asli dari kota Sragen asli. Wilujeng siang Dayu. Siang Mas. Piye kabarmu rada gak kepenak to iki? Alhamdulillah. Iki Pak. gara-gara jenengan iki. Saiki dadi Walid. Malit. Walid nak iki. Ora apa-apa ya wi. Sida positif. Aja kae woro-woro ra genah ngono kuwi. Ya selamat Apa? untuk kepositifan Anda. Ngawur. Ye, dedek baru. Peloro ya, Mister Peloro. Positif loh. Mas, Oh lambe iki nek lambe rada ombo iki. Mbak Sengki gacor selamat. Astagfirullahalazim. Yeay, didukung MC-nya si Dolaras asli dari kota Pemalang. Sawanipun Kang Mas Anis. Dewa. Tukang kedai. Umumke Mas. Ya. Calone Ragil. Sambatan. Ayo muga mau samawah. Kowe rada rono kuwi. Tentunya kalau piyambak pangandali Waroki Bogalati Prayitno ingkang mijil saking Ratnabudi Sekowati Sragen Asri. Saking pepanggungan Sito Laras Alkalin dan juga terang foto video syuting juga Bogel saking Sragen ngaturaken wilujeng siang. Sugeng rawuh sekolah kan sekitar senaping Laras campur sari Sito Laras. Monggo cok, pihak sepiring swasana, kadang-kadang istilah laras badhe ngaturaken atur Prabu Kalimantar welagon pamurtanipun Pak Delasti.
campur sari makarya senarengan ala kalin audio sekondang oke diperkenalkan langsung lumantar foto video syuting kabar bener diparani kaya aya jarene wong wis mangkat lunga dianteni kaya aya jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane saja katon cuwo wong yen pinuju ning singan anane saja wong tujono warna-warna pandawani nadyan turun ketemu dhewe tuga-tuga pamuwuse trima wurung samene wae bareng sampun pepanggihan nyatane jur lulu batine nanti wegah pepisahan
lumbunge kok Temanggung kok ya. Ya Mas ya, juragane mbako. Meleset ra apa-apa. Mongko sadyaku atiku kepingin lalati sliramu. Aku lilo sliramu tan anglolo kantolo. Yayo asik Sopo kae arek mau kembang bakung sajak awe-awe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem esamanku sajak anyelake nambahi kangenmu tanku jiwa sliramu ngrasuk atiku sono rasa tresno ing batin ora kira rino wengi sliramu tanah sampe kok ati mongko setyaku atiku kepingin lalati sliramu. Aku lilo sliramu tan anglolo kantolo. Ing pantuluku swaramu sayup-sayup jroning kalbu kadya hanyangking saiket kembang tali jiwa warna jinggo monggo ing tawang kang katon lintang-lintang lan rembulan padha guyon lan gojekan pindho wong lagi nandang kasmaran lakok luput kok pitungan lakok ngrucut kok gendongan atiku ora karuan janji sing tak ucapake jebul
biyen mula aku lilo ati kok kromo marang MC liya pamujiku muga bisa banyo mulya langgeng sak laminyo matur sembah nuwun kadang-kadang saking Sidolaras